Halo lur, selamat pagi. Suasana yang cerah, yang indah, yang bahagia. Iki ana acara luron lur. Sekonti saku yang desa Kranon alias desane Mbok Wedok lur. Iki posisine wis siap-siap kayak ana kabile. Lur, kayak ana wedhus lur. Ada Pak RT kayak dituntut Pak RT kayak gak boleh wes. Ini acarane tune tanggoku tradisine yang ngene iki nih desaku lur. Sing ngumpul-ngumpul sing angkut truk. Wes siap-siap kayak. Iki nunggu ngumpul jam 9:30. Oke wes ono persiapan 1 unit minibus lur. Karya kayak arek nganti kayak melu numpak bis kayak. Iki sing rono sing di Sinomane sing nggawa mas kawin apa keren-keren ya. Sing paling tua ya kowe. Kita sedih lokasi sama paricap mitong dinoi. Ngono kok. Ini ora makan guru ya. Tanggal 13 Besok pertama. Aku tahu itu rombongan SD. Ubur rampen kowe mlebune ngebis. Sing truk kae nggo wong tuwa-tuwa utawa wong wedok-wedok sing ora nggo motor. Ning jero iki cewek-cewek ning lor. Sini le. Wis mangkat lur, wis siap-siap. Muga-muga selamat tekan data ya lur. Selamat. Oke lur, wis persiapan mangkat lur, lurone lur. Muga-muga selamat tekan nggon ya lur. Iki arep perjalanan iki dalane rada angel dadi tak skip sik videone. Lur, kita sudah nyampe ke lokasi lur. Iki lagi nunggu konco-konco men numbuk kabeh nembe ade samla mlebu. Iki wis persiapan. Sedilo meneh kae bisa wis ning arep lur. Lokasine sing ning kono kae lur. Dadi mlaku dulu kae. Guys, rombongan wis persiapan. Metu ya. Waduh iya ning truknya liwat ke. Jagung. Awas. Arek numpak bis. Numpak bis. Yes, berjalan lur yang arah lokasi. Lagi kuwi teras iki.
bali ta, tak kira wis beder. Arang aku dulu.